Ini enggak? Oh, nggih. Nyambut gawe. Bojone nyambut gawe sing wedok nyambut gawe ula nang nyambut gawe. Apa isih kurang wis oleh piyai sepuh ngono kae. Aku ki nyawangi ra tegel. Ra tegele piye? Bul bojoku kok ngono nang njaba. Wis ra apa-apa Mbah Dukuh tak apusi wis kena kok. Sampeyan yo kerep kapusan kok ya. Hah? Oh, kadang ya. Ken pripun iki bapak-bapak ibu-ibu? Ken pripun Pak? Gandrung. Duet. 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 Mister Mendem. Ana catetane ra? Ya. Ya, Mister Mendem. Nggih. Sik, HP. Mbah Dukuh, wah jan Mbah mantan nyenenge pinter ya piyai sepuh ya. Ah iya. Sesuk Nanti kudune ngono kae. Iya. Nek yo lek tuwa yo aja ngono kuwi. Bang ajar. Wong wedok. Lumayan oleh sewan bojo 50. Ayo Mbang ning kidul kono ra entuk apa-apa ya? Ana kidul malah kelangan e. Nanggone Dian. Kok apal? Well, ya serombongane. Ini catetane? Ya. Kidok. Waduh, iki cakepan. Ayo Bu Wahyu, Mister Mendem ora usah wae. Apa kuwi apa? Wis penasaran Yo, langsung kok wis kono kok. Gagas penting sesuatu beras ora tak anggap penting anak bojo wareng aja munamuni nuturi kaya kiai ditokno wae yen wis klenger kudlosor dhewe. Tinggal
tunggal dongakno kuat mendemku wis ora kuat sesuk tuku beras ora tak anggap penting anak bojo warang aja munamuni nuturi kaya kiai ditokno wae yen wis dloso rak mari dhewe rusak awakku yen wis mari kanca-kanca sumber peke pandeme ditinggalake selamat tinggal kancaku leren nondugal dongakno kuat mendemku wis ora kumat kira lupat Pun nuwun Mas Gading nggih pun nggih mene Mbah mantan pun nggih Mbah oh lah mah nanti waduh wis oh nggih wah lah nggih jing nggih nggih sampun nggih wis om ora ono duwite kok wis oh sing dipikir duit wae ini masih banyak ini apa jenenge pamundutane apa ya sik apa neh ya pedang kuning isih ana pedang kuning bekas moro niki lho niki nggih katur Kidalang Gading kula sugeng Indosiar badhe nyumbang nyanyi lagu Blitar dipun seragenaken semoga Kidalang laris amin sampun kepareng nyawer 100 niki enten melih warga Bantul Manunggal Jakarta minta lagu Lewung Mbak Orisa terus setting HP dari Pak Wahono PWS nggodean selalu support Mas Gading nyuwun tembang pepeling nyawer kagem Mas Gading sampun ditransfer 500.000 nggih Le Gading menika wonten request saking Bu Suntari PKWL Klasik request Madiun Ngawi paring tali asih 500.000 mangke badhe ditransfer wonten rekening Mas Gunawan sampun masuk saya arep sing ngendi sik nggih napa oke pedang kuning
Pedang kuning Mbak Orisa. Yuk. Nggih Mas Gading. Nggih. Kula piyambak. Nggih. Direncangi sanese sinden Mbak Endah angsal. Nggih, angsal. Yang ngoten. Nggih. Nggih. Angsal. Monggo. Monggo Mbak Endah. Mas Nggih. Gading niki minangkani Mas Gendalu. Minangkani Minangkani. pamurutan saking sinten niki? Saking panitia. Saking Nggih. panitia. Tembangipun podang kuning. Podang kuning. Nggih. Langsung napa? Langsung mawon. Langsung mawon. Nggih. Pripun, Bu? Oh, bawani. Nggih. Penonton kecewa. Lah nggih, monggo bawani. Aku sik ya, Mbak. Kono ya. Aku sik ya ora apa-apa. Ora Iya, apa-apa, Mas. mboten. Monggo dipun nganu. Nadyan wujud tembung peksi agawe talineng monggo Mbak Indah. Alus manis neng semake Wasuwenggan kula lana goleki si podang jenar iba bunga hatiku nyandeng bisa dadi
Dipun pinangkani Mas Gading saking panitia. Nggih. Nggih, sampun. Mumpun to. Napa niki sekalian sik liwung? Nggih. Mbak Orisa. Cangi sinten melih? Bu Prastiwi. Nggih, derek. Prastiwi, Pak. Nggih, monggo, Bu. Kali niki enten kertas melih. Angkringan Pak Leo mau nyanyi karo Mbak Anting Lambang Sih. Arep nyawer 50.000 lho. Sak demokan 50.000. Monggo. Nggih, hibar niki. Monggo, Ibu. Jan lek kemayu. Kersa nembang liwung nggih, Bu. Ayo kudu gelem. Nggih. Lah tok jak eno. Mengke goyang megol-megol nggih, Bu. Oke, siap. Kalih Pargio. Pargi ya. Pargoy, Oh, pargoy. Pargioi. Ngerti ora apa Pargio? Ora. Hah? Ora. Dalang enem kok Pargio ora ngerti. Ngerti ra? Ora. Ora. Ngerti ku Apa, Bagio. Bagio. Oh, ayo kan. Wes, angel. Nggih, monggo, Bu. Ah, monggo sing dikon kowe kok aku. Oh lah. Nggih, nggih. Aku nak sebagai pengikut.
Ya ben dalange atos aku ya mel atos. Ndak ra iso ngimbangi. Lah monggo. Nggih. Dadi wong atiku dolanan neh wong tuwa. Ben kowe seneng so puas. Nggih. Sabtu Patika. Padha-padha no. Nggih. Terus apa iki mau? Nah, karepmu. Wah. Madiun Ngawi. Sing kang nembang Mbak Agnes, Mbak Anting, Mbak Neti. Nggih. Monggo.
Madiun Ngawi. Nggih, Madiun Ngawi. Wah, Piye to iki? keyboard, Keyboardnya semuni lho. keyboardnya wis muni. Nduk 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 Klontang, nduk. klontang. Ora klontang-klontang. Lah ngono suarane Ngece. tadi. Ini Pak Dalang ya iya. Iyalah. Ya, Percaya. buka celuk. Ngeral. Ya ting yo. Ayo Ting. Ayo ting. Senengane makane aku nyapa to jane. Ora kan sayang karo kowe makane. Ah, modelan Mas Jano sayang. Wah, Onone wing kuwi sing digoleki ana. Yuk. Yen aku kangen karo sliramu. Tepuk tangan dong. Fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak paten saben dina ra bakal ilang jarangmu neng atiku. Indonesia. Hai hai.
sampun. Pripun iki? Niki ingkang dereng dipinangkani mengke diteruske teng goro-goro nggih. Nggih. Nah, niki disimpen sing durung dianu. Oh, ya. Disimpen. Ayo nganu, sapa jenengmu, Nduk? Mbok, ya. Dibacot gesek lakone. Iya, Mak. Tansah marang sukma. Sukma sinukma winaya ing asepi sine manteleng ing kalbu. Pambukaning warana talen saking liup layap ing aluyuh. Pindha pasating sumpena sumusuping rasa jati sinegek semanten Gondika Capa ingkang medal jawi Raden Werkudara ngawe dhateng para putra kumlawening ngasta ingkang pindha kumlebeting dwaja akarya kageting kalih para putra sulah nyopating bleber yayah mina Kanjeng Jala. Saking jroning praja mapanane matyaning alaga kundang ing prawadya sawega posur tambur miang suling pepandhen talutak miwa bandira kakandha warna Pindha Jolodyan asare kawuryan Rama Kyai keparenga ingkang putra pringgondanipun Gatotkaca jumadung dawuh nadyan ingkang putra pun Antarja ugi nyadung dawuh Rama Kyai aku ya nyadung dawuh Pak apa wigatine panangkilan mau Wah, Gatot Antarja lan kowe Antasena. Nggih, wonten timbalan adawuh Rama Kyai, wonten dawuh Rama Kyai. Piye, Pak? Kok sajak nyolowadi ana apa? Kok nganti gembrobyos kaya ngono kuwi? Wah, ngerti ya. Kalenggan iki negara Ngamarta lagi nandang pageblek ya merga seka ilange pustaka Jamus Kalimasada. Aduh, Kyai Cipat pustaka Jamus Kalimasada ical ya ilang. Nanging manut dawuh pengendikane wakmu Kresna.
Ilange Jamus Kalimasada kuwi merga dicolong maling. Maling menawi dipun dicidra ingkang lajeng sinten ingkang wantun nyidra. Wah iki abot merga manut dawuhe Kresna kakangku. Sing nyolong Jamus Kalimasada jebule isih keluarga dhewe. Monggo bapakmu wis saguh dipasrahi nyekel malinge lan ngukum mati. Kula aturi sendika. Sinten malingipun? Inggih, sinten malingipun Rama Kyai? Wah, jebul malinge adimu Tanjung Anom Abimanyu. Aduh, Rama Kyai. Menapa mboten glentuku pamireng kula. Kados mboten pinanggih nalar adi kula Abimanyu dados duratmaka. Mahune aku dhewe ora percaya. Nanging dawuhe wakmu Kresna, kasunyatane pancen mangkono Gatot. Ayo melu aku goleki adimu Abimanyu. Yen pancen maling Abimanyu, aku kudu tegel. Jarum nanti, ya nututi Dimas Gatotkaca. Nderekke Rama Kyai Werkudara goleki Dimas Abimanyu. Sing nyatane saiki dadi maling. Kakang Antarjaya percaya karo kabeh iki. Percaya kowe? Ya jane iki ora percaya. Nanging nyatane kuwi dawuhe Wa Kresna. Ya bener, dawuhe Pakde Kresna. Ning apa ya mesti bener. Durung karuan lho iki. Merga tumrap aku iki Wa Kresna malah tak anggap ndakwa sing durung karuan buktine. Dipikir lho Kang. Aduh. Lah banjur piye prayogane Yai? Kang. Abimanyu iki kepiye wae sedulur lan Kakang Antarjaya wis apal karo Abimanyu iki kepiye to? Ketoke kok ora ketemu ngakal nek Abimanyu wani tumindak ala. Dadi aja gegabah. Wis saiki ngene. Bener lan orane babakan iki kudu ditaliti dhisik. Merga iki rasaku kok cubriya karo Wa Kresna sing sajake lagiane kok beda. Cubriya kepiye Yai? Wis to. Saiki ngene, Kakang Antarja ambles bumi wae. Mengko ngenteni aba-abaku. Nek tak abani lagi jedul. Lah Dimas Antasena. Aku tak nyerahi Pak De Kresna kae. Wis ae Kang aja kesuwen ngundak. Malah ora apik kedadian ya. Tatkala narpa Kresna tantula sanyakra ring Resi Janawisuta kan munggah kalira ing rata nyuwang sukma jagat mangadya linuwih wala dalah kene iki gampang mlithuk para Pandhawa nyatane aku wis kasembat
edan budidaya gawe ringking Pandhawa. Gedene ngrenah patine Pandhawa. Mula kanthi srana aku gawe rekadaya Abimanyu tak dakwa nyolong pustaka Jamus Kalimasada. Monggo Werkudara ya wis saguh bakal midana pati karo Abimanyu. Nek Werkudara wis ketemu Abimanyu tanpa ditakoni mesti langsung pateni bres-bres. Malah dalah. Abimanyu mati. Mesti wae anak Prabu Puntadewa banjur nesu karo Werkudara. Pandhawa malah banjur padha regejekan dhewe. Walah dalah. Lah, gene iki ya gampang wae gawe rusake Pandhawa. Kasembadan sing dadi ancasku, mung kari matur ana ngersane anak Prabu Duryudana mesti aku banjur dialem-alem. Disungga-sunggalan bakal diparingi bebana sing akeh. Walah dalah bali ning Astina Bali. Putu Kantasena kok putu iki piye to? Aku ki pernah iki purunanmu dudu putumu je. Oh iya, Ding. Purunanku anakku Antasena. Ana apa kok nyeraki aku? Ya mung arep takon wae kok. Jare Pak Ade Kresna mau dawuh nek adikku Abimanyu nyolong Kiai Jamus Kalimasada. Bener apa? Heeh. Ya bener mengkono, Ger. Lah kok Abimanyu wani nyolong Jamus Kalimasada? Kuwi arep nggo apa ya Pak Ade kira-kira ki? Oh, lah ya ora ngerti, mbok menawa arep dienggo butuh terus digadekke wae ya iso ta kaya ngono kuwi. Ana pusaka kok arep digadekke aneh-aneh kowe iki. Ya sing cetha. Negara Ngamarta lagi nandang pagebluk ya mergo seka ilange Jamus Kalimasada lan ilange dicolong Abimanyu kuwi. Kosik kok Wakresna iso mesthekke nek sing nyolong Abimanyu. Lho, Ratu Ndwarawati Prabu Kresna iki nek ya ratu sing waskita to. Lan duwe pusaka kaca paesan. Bareng tak ungak cetha banget ning kono nuduhake gambare Abimanyu sing lagi nyolong Jamus. Oh, lek ndelok lewat kaca paesan kagungane Pak Ade Kresna to. Lah mbok aku tak ndelok kene arep melu nonton aku ki. Ora kena, Ger, ora kena. Mergo kaca paesan iki pusaka pribadi, Rak. Biasane sok nonton bareng ngono nonton bal-balan. Oh to. Ora iso le bayar tiket juk nonton ning kaca paesan. Lah, biasane we nonton bareng kok. Oh, lah dalah. Ya, kena wae Antasena bakal ngerti wujute kaca paesan. Nanging kaca paesan saiki ora tak gawa. Lho, lanjut nendi? Tak tinggal ning Ndwarawati. Oh. Ana ora tak gawa. Banjur kok iso apa jenenge muni nek maling iki Abimanyu. Aku mau pas adus mau to, Antasena. Aku ki nilai kaca paesan. Lho. Aku nyawang ana Abimanyu lagi nggawa Jamus Kalimasada. Oh. Aku kok diuculi barang. Weh, engko nek teles ki ngembun Antasena. Nek ngembun ki angel ngilangi. Ngono. Nah. Mergo kuwi mau tak tinggal mau mergo arep omahku dienggo transit, nggo sinden-sinden arep do rias kuwi lho. Mulane tak tinggal ning omah. Sak ngertiku kaca paesan kuwi ora beda kaya Sekar Wijaya Kusuma. Ora tau pisah karo Pak Ade Kresna, ora sakakean alasan. Tuduhno ndi? Ora iso, Nger, iki pusaka pribadi. Ora dienggo tontonan, Ndi to pribadi iki kok ngopo? Ora gelem nuduhke kaca paesan, kowe iki Kresna palsu to?
Kang, jedulo Kang, jedulo. Dimas, iki kok Eyang Durna, kok tatu kabeh awake iki. Oh, pancen bar tak ajar kok. Aduh, aja yo to sen. Kang aku mau iki rak wis kandha to. Nek perkara iki kudu diteliti. Lan aku ya cubriya karo Wa Kresna. Lah rak tenan to. Kresna kok ambune apek. Ayo. Kresna ambune bajin ora mungkin. Mulane iki mau terus tak ajar. Banjur badar Mbah Durna iki. Dadi Wa Kresna mau kedadian saka Eyang Jenggot anu Eyang Durna iki. Wah, gugu arepe dhewe. Sampeyan pancen pendhita sing ora patut diajeni. Pancen yo mung kudu diajar. Antasena we. Ayo Dimas, diajar wae iki wong tuwa sing ora pantes diajeni. Ah, saya aku ki mbahmu. Aku ki mbahmu Ger. Sik Kang, tak takonane dhisik. Mbah karemu iki kepiye kok ndak dadi Siwa Kresna barang? Sing ngakon ki sapa? Ayo bloko. Ya, aja diantemi dhisik. Aku mau diutus. Diutus karo sapa? Aku mau diutus karo anak Prabu Duryudana, kan gawe ringking Pandhawa. Terus aku mbah anak Prabu Kresna, ngono kuwi. Terus kok Adewa Bima sing tok dakwa dadi maling iki kepiye? Pre. Marga Abimanyu kae sing digadha-gadha ning Pandhawa. Ya nek Abimanyu tak dakwa maling mesti banjur dipateni. Wong tuwa pancen ora patut diajeni iki ya bobotane. Aduh. Senengane nglincipi cara ngapa-apa. Wong tuwa nek diajeni kok malah mecicil. Ayo madhep kene. Apa? Ya ngapura ya aku ya. Ya ngapura. Antasena. Piye Kang? Nek tak pikir-pikir iki wong tuane awak dhewe. Ha iya. Kok dadi kowe wani karo si Mbah Durna? Lah nyatane sing kleru Mbah Durna kok ora iso. Kowe wani karo Mbah Durna padha wani karo Antaraja kowe lah. Karemu piye Kang? Parat iki. Weh, wani kowe karo aku. Apamu sing tak wedeni mati jeneng kowe. Mati kowe Kang. Ya kowe. Ayo sambat to Antasena. Nyo Kang, tampanono Kang. Ya mau seneng. Pas.